Idepe. Idep kok. Idep apa, Mbah? Iso jengat ngono. Bojoku wis tak nganggo idep ngene iki kualik. Kualik piye? Malah neng dinding idak-idak pacita. Ngene iki. Lah hidup yo ngene, kok hidup ngene yo piye? Jenenge ora tau nganggo idep mongko anggonku kedhep tiba tak kon ngelem nganggo lem G. Oh iya. Ora iso melek, Mbah. Mbah, Nun. lan jenengan ya nganggo amit sewu nganggo tesmak karo paningale kok ombo paningale to. Wah lucu e. Sampeyan kok lucu ngono to saiki. Dadi jenengan iki kelilipan kacamata. Wah jan sampeyan iki heran aku. Napa? Saya suwe kok saya gede. Ha nek saya cilik iki lilin. Oh ngono. Iya. Nek nek kacamata. Aduh. Lah pancen kudu nganggo kacamata kok ya, Pak. Aja kok kena dulu ya. Ayo. Ora. Pinter golek alasan. Alah. Iso kemayu to Anggi to. Lah iya. Jenenge wedok kok ya. Nek lenang kemethak. Renang yo gleleng. Awas ngati-ati ya.